Jim Dam Darat melayu-melayu heneng apa? Nyuwun pangapunten Gusti Pati. Sewu-sewu kalapatanipun ing adipun Jim Dam Darat kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Ing batos namung badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti Pati sapu jagat. Slaminipun kula jejagi wonten tapel wates negari ing Indra Prasta inggih negari Ngamarta inggih Wonomarta. Wonten satunggiling titah jalma menungsa ingkang wantun ngrisak pepasrening Wonomarta. Tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng glundhungaken sela. Nanging batos menika njeboli beteng tuwin ngrubuhaken candhi-candhi pepasrening praja ing Indra Prasta. Inggih praja ing Ngamarta Gusti Pati. Nitik dhateng wewujutanipun satriyanipun Birawa Gudhek Wok Simbar Jaja Rekyana Pati mekaten menggaturipun ing abdipun Jim Dam Darat. Ladal. Soroh nyawa menungsa kuwi wani ngrusak pepasrening praja Ngamarta yen nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Yudhistira lan sak kadang kadehan minangka dadi nalindraning Jim ana ing Wonomarta. Ora bakal diparingi urip, mesti bakal disirnakake. Jim Dam Darat wonten dawuh maragake penggaken satriya mau yen kira-kira bondo kalani matura karo Gusti Mupati sapu jagat klelan ana nyuwun pamit Gusti Pati. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ladal. Dikon mandheg ora gelem mandheg. Den mandheka sawetara aku butuh sak pejagong karo kowe. Ana swara nanging wujudane ndak sawang. Cat katon cat ora iki bangsane apa? Ladal. Ora mokal kowe ora weruh karo aku. Aku bangsaning Jim sing tunggu alas Wonomarta kene. Aranku Jim Dam Darat. Raden sapa? Raden Bratasena. Raden Bratasena. Ya. Apa wigatine dene kowe mbabati sarta ngrubuhake wit-wit sing gedhe, watu-watu mbok dukiri. Malah yen pancen kowe bangsaning Jim kepasang yugya katuju ing ngene. Kowe kandha karo kanca-kancamu yen to dina iki Wonomarta dadi kukupaning Bratasena. Bakal ndak babati, bakal yasa negara. Kene bakal kinarya mukti dulur-dulurku ya kowe Kundri Babu Puntadewa Permadi apa dene kembar. Mula wektu dina iki kandha karo kanca-kancamu padha kon lunga saka Wonomarta. Wola blasuk bocah iki ya. Lah kok dadi kowe wani nundung karo bangsaning Jim. Lagi pisan iki aku weruh ana menungsa sing kendele kliwat wani ngusir bangsaning Jim ana ing Wonomarta. Soroh nyawa kowe. Ora sah dadak kokian gunem tanpa guna. Ora ana alame bangsaning menungsa kalah karo bangsaning Jim. Ora gelem lunga saka Wonomarta aja kelakon dosa. Sampurnake ning Wonomarta kene kowe Jim Dam Darat. Oh, ya wis ora kena dipringgake kanthi becik. Nggonmu duwe kekarepan dipalangono mesti bakal mlumpat diranti bakal medhut. Manut tak bondo tak krincung sikilmu tak aturke.
nalindraning Jim Prabu Yudhistira. Wah, ayo aja mengko ijen keroyokan Bratasena. Ha, gaglak limpah sesep getihmu. Ha. Sik kowe iki ngopo? Wong tuwa wangkal. Awis kandha karo kowe. Ora sah dadak ngewangi. Apa rumangsamu aku Kantaka ora eling. Aku ora iso eling Purwadasena. Kowe bantu karo Bratasena. Wah, aku ora butuh mbok bantu. Aku ora mbubuh kowe wangi. Ora minggat tak dugang kowe. Weh lah dalah. Gusti Pati katon mawut sandhangamu. Wah nggih ingkang sekawit kula mengsah kalian Raden Bratasena ingkang babati wana saged kula cokot mawi siung pengabit ingkang sawit kula cokot boten dipun raosaken nanging sareng kula watek daya kekuatan Raden Bratasena saged Kantaka namung wonten wanara ingkang ulusipun seta ingkang ngrencangi Raden Bratasena Gusti Patih kula sumanggaken. Oh ladalah gugu karepe dhewe jimdam darat piandeling patih sampun jagat mundur. Raden Bratasena kuat nadai daya kekuatanku tampang sutra jala kencana aku meguru karo kowe.
Kundi babu ana pedhut peteng sing nglimputi awakku. Aku ora iso nyawang apa-apa pendawakku tak jak obah. Pedhut saya kenceng nggone bondo tot bebayuku. Saya suwe saya ora duwe kekuatan. Wah, Bunda Dewa. Kundi babu bermati kembar. Biasa kakekku. Wah, matek aku ning Wonomarta. Ya dalah. Wong ki nek durung tau ketanggur mesti ya ngono kuwi. Ning saiki nek wis ketanggur, kowe arep ngene piye? Arep ngandhake nek alas iki ora gawat, alas iki iso mbok telukake. Mula dadi wong ki aja sok kulino kibir, mengko ndak kejungkir Bratasena. Cerewet. Wah, ora butuh mbok tulungi. Biasa. Bunda Dewa, Kundi babu Permati. Kembar aku tulungono. Wah, ambek saya sesek. Wah, aku ora iso ambekan mati nang kene. Adikku adikku. Wong Kakang Bratasena. Nadyan pun Kakang tega larane nang ora bakal tega patine lak suwunke marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kandidaya kemandenku muga-muga iso mbilat pedhot ingkang mawa wisa iki ya Bratasena. Tak tulungi cah bagus. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Wah. Ya upama aku ki nggone nalika Anoman isih nom biyen mesti runtik atiku. Wong nulungi tanpa pamrih apa-apa lah kok ditendang sak penake dhewe nganti kontal kaprapal. Ning gandeng aku ki wis nggone wong tuwa, mula anane mung sarwa ngalah lan sarwa semeleh kang dadi atine Anoman. Walah dalah. Yayi. Nadyan Siadi wis gendak sik karo pun Kakang nang iki mbok menawa tandha sih tresnamu karo pun Kakang. Yo, tak tampa Bratasena. Atiku marem, atiku seneng duwe adi tunggal putra Sang Hyang Bathara Bayu. Jebul kowe duwe pengawak waja, duwe pambegan ingkang kaya mengkono angel dilukke dening apa wae. Yen duwe gegayuhan mesti kudu kelakon. Ya kaya ngono kuwi tepi tembung yen iya ya iya, yen ora ya ora. Ya mung tekan semene wae ngono mbantu karo kowe ya Bratasena. Aku tak bali nang Kendali Satombo. Taun kapan pirang taun meneh ketemu karo pun Kakang meneh Yayi. Wela pancen digdaya tenan kang aran Raden Bratasena. Iso wal saka kekuatanku, iso wal saka daya kemandenku. Ya yen to pancen kaya mengkono sing kaping pindho kowe iso wal saka daya kemandening Patih Sabujagan. Ora ta pancen pitataning menungsa kowe Raden Bratasena.
sing kepindho iki wis kena daya kemandenku mesti ora bakal bisa nglawat Raden Bratasena. Ayo kowe arep sambat piye meneh? Kowe arep bangga piye meneh? Wah. Ana swara. Ayo yen pancen wani walana bebandanku. Adu arep karo aku ijen padha ijen. Wah, aja kaya ngene. Ayo, Uculana, Babu Kundi, Abiyasa. Wah, ambekaku sesek, mripatku saya bawur, saya ora weruh, Permadi. Wah, pinten tangsen aku tulungun. Wah, mutar kowe. Rudena ning pasewakan Busana Suta maneka warna. Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Oh ladala. Jebul bener apa kang dadi aturing para mban? Yen dawasana pirang-pirang dina iki solah slagane adiku wadon Harimbi ingkang beneh kan adat ingkang wis. Bareng aku nyatakake ana ing jroning taman lah kok jebul pendak-pendak ana kembang ingkang mekar hambabar gondo arum. Mbok caketi, mbok liling-liling sinartane sem ingkang anyungging lati. Sawise mengkono kembang mbok petik kinarya cunduk ana ing talinganmu.
nggonmu mulumaku wae beda kelawan adat ingkang wis. Harimbi adikku wadon Harimbi maragake satemene apa ingkang ginebeng jroning penggaliing siadi teka kaya mengkono solah slaganing Yai Harimbi. Sewu-sewu kalapatan Ki Agung Mangaksama ya Kakang. Ya ora dadi ngopo. Wanter pandanganing Kakang Arimba marang adimu Arimbi tur dasare ya wis kadenangan. Apa ingkang ndak lakoni ana ing jroning taman ngerti ya Kakang lamun wis pirang-pirang sasi iki atiku rasane seneng banget, atiku rasane gumbira. Lho. Atimu rasane seneng. Atimu rasane gumbira sebabe apa? Ana bab ingkang cumandha ning jroning atiku setemene ora lamun ora tak babarake marang Kakang Arimba. Ora ndaturake marang Kakang Prabu Arimba yektine yo mung bakal mbak simpen dhewe. Nanging bareng wis konangan kalawan Kakang Arimba, piye meneh aku bakal prasaja. Yo, kuwi luwih becik. Maragake kowe prasaja karo kadangmu tuwa. Kakang Prabu, Piye Harimbi? nalika semono Kakang Prabu prisa dhewe yen to aku kuwi seneng dolan kelawan kanca-kanca sabaraanku. Iya. Pancen aku ora nate menggak kelawan kekarepane adikku wadon. Yen kowe kepengin menyang endi wae mesti bakal ndak lilani. Sabab kowe wis bisa njaga marang awakmu dhewe. Iya, Kakang. Nalika semono nggonku dolan tekan negara ing Eka Cakra. Negara ing Eka Cakra. Pancen bener mangkono. Nalika semono jroning negara Eka Cakra kuwi geger sabab saben 7 dina sepisan kawula Eka Cakra kudu ngaturake ya kuwi wujude menungsa kinarya cadhong daharing Prabu Baka. Negara ing Eka Cakra nalika semono padha keweden. Awet solah bawaning Prabu Baka ingkang demen mangan daging menungsa. Iya. Nalika semono ingkang entuk cadhong dahar sarta entuk ngaturake cadhong dahar ya kuwi saka ing kademangan Manahilan ya kuwi ingkang aran Resi Hijrapa. Nalika semono Resi Hijrapa nggawa wujuding menungsa ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja. Diaturake marang Prabu Baka. Tobat. Nalika semono dupi menungsa mau bakal didhahar dening Prabu Baka. Eloke menungsa mau ora tedas dicokot dening Prabu Baka, malah Prabu Baka temekaning mati kalawan satriya mau. Yo, aku wis krungu kabare. Tobat wiwit dina kuwi Kakang yen to aku kelingan lan citrane satriya mau. Atiku kuwi saya seneng, atiku bungah. Apa iki sinebut kethukulan rasa tresna ya Kakang? Gosek to. Kowe iki bangsaning raseksi. Wondene satriya mau bangsaning menungsa, apa ya kelakon bisa nampa lawan kowe? Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci lho Kakang. Nadyan aku bangsane raseksi, nanging satriya mau wujuding menungsa. Upama Gusti marengake dadi jodho dhaupku, ora kurang jalarane. Yo, sak karepmu nggonmu ngarani. Nalika semono tambuh-tambuh bareng ketemu asmane tobat kaya ngapa bombonge atiku, kaya ngapa senenging pikirku. Sabab satriya mau ora mung slamaking satriya nanging turasing Witaradya. Saya banget nggonku ketaman rasa bronta, ketaman rasa asmara kelawan satriya mau Kakang. Gosek. Banjur satriya mau arane sapa? Jenenge sapa yen pancen mengko aku ngerti? Aja kuwatir. Aku ingkang bakal sak pejagung karo satriya mau. Bakal ndak aturi mengku garwa lawan adikku wadon sing ndak tresnani. Tobat. Kowe tenan apa piye Kakang? Yo, lahir batin. Yen to pancen kaya mengkono Kakang, aku tak blok karo Kakang Arimba ning aja kaget ya Kakang. Yo, aku ora bakal kaget. Satriya mau jaring ora akeh padha ngendikake yen to satriya saka ing pertapan Saptawarga atmajaning Dewi Kunti Talibrata
Kowe putraning Sawarga Prabu Pandhu. Ingkang ngaran Raden Bratasena, Kakang. Batobat. Tekan semrene aku ora bisa ngalehke Raden Bratasena tansah gumana musik ana ing atiku. Tansah ledang ana ing maningaling adimu Arimbi. Piye nggonku bakal ngalehake apa iki ingkang winastan kapandhuk beda ring rasa tresna ya, Kakang. Buta Pandha tata Gatiwisraya Syung nyamawinges tutuk mengolir gosela mangling tutuk mengolir gosela mangling Ladal Kusik Harimbi aja kesusu. Yo sakarepmu nggonmu bakal duwe rasa tresna karo Raden Bratasena, nanging sadurunge mbok lakoni petungen gelar lan gulungen. Aja nganti kowe gawe wiranging dulur tuwa, aja nganti kowe gawe wiranging Kanjeng Rama Sawarga. Batobat, apa to sababe dene Kakang Arimba maring dawuhe mengkono? Kowe ngerti dhewe. Bratasena kuwi anake Prabu Pandhu, mongko Prabu Pandhu kuwi sing nyedani Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembuka kuwi sing dadi jalaran sedane ya Prabu Pandhu tuk nalika perang pamuksa nalika semono. Apa ya kelakon kowe bakal sewita marang Raden Bratasena? Ingkang nyatane kuwi turasing Prabu Pandhu. Oh, Arimbi. Apa ora jeneng kowe nyengsarake karo dulur tuwa, kowe nyengsarake karo Kanjeng Rama. Teka kowe banjur suwita marang ngarsaning turasing mungsuhe wong Pringgondani. Batobat. Kakang Prabu mestine kelingan to, Kakang. Perang antaraning Astina lan Pringgondani itu nalika semono ora kok merga rasa sengit. Nanging merga ana wong kang ecok-icok, wong kang lincipi, carang papak wekasan adu kono adu kene. Sinuwun Prabu Pandhu uga kebrongot penggalihe Kanjeng Rama uga nuruti marang Bramantyaning kakung wekasan dadi Brandayuda. Nalika sawana wis padha ngerti yen to sejatine kabeh momong padha didu, nanging merga ijiling Nalendra ingkang netepi marang jiwaning Nalendra mula ora kendhat, ora leren nggone nglakoni peperangan, malah diterusake turta sedane Kanjeng Rama kuwi ora kemerga disedani dening Prabu Pandhu. Merga nalika semono padha ngunggar marang Kasudebyang. Tur ora watara suwe Prabu Pandhu ya tumuli nusul manjing ana ing kasuwargan. Tegese antaraning Prabu Pandhu lan Kanjeng Rama Prabu Sawarga Trembuga wis ora ana apa-apa, mula turune ora usah dadak duwe rasa memungsuhan ya, Kakang. Aja duwe rasa memungsuhan Yen kowe ngrasake kaya ngono sakarepmu. Nanging rasaning ati Arimba ora kendhat nggonku tansah ngajab besok kapan nggonku bisa malesku dituwuh lara wirang. Sedane Kanjeng Rama ingkang disedani dening Prabu Pandhu. Mula Arimbi aja suwita karo Raden Bratasena. Kaya aja suwita karo anake mungsuh kowe golek wong lanang liyane. Aku ingkang bakal saguh nglamarake. Aja mung wujuding satriya nadyan Nalendra mesti bakal tak lamar. Ning aja Raden Bratasena ya Arimbi. Batobat nyuwun sewu Kakang diparang ana bakal mlumpat diranté bakal medhot. Kok jebul wong yen kepandhuk rasa tresna wong lanang karo wong wedok ki gawat wong wedok. Nek wis muni seneng le ngoncet tenanan. Diapusi piye-piye ra iso. Marai pusing. Ladal ya. Arimbi. Satemene nggonku menggak karo kowe ora ngerti legetaning ati ning pun Kakang. Ora-orane aku bakal menggak nggonmu bakal dhaup karo Raden Bratasena. Ya ming saka pangiraku Raden Bratasena aja dianggep satriya sing jirih, getih, wedi mati.
niatku mung bakal junjung marang derajating Raden Bratasena. Harimbi kamukteni adhiku wedok bakal tak totoi nganggo uriping Prabu Harimbo. Raden Bratasena kelakon mengku garwa adhiku wedok nanging ana tembung bedah negara boyong putri bedahan pringgondani boyongan putri pringgondani Raden. Jong pangkrate bablas kok. Kekukek sadulita mel Ndara mandhap saking pertapan Saptaarga sasampunipun nampi timbalanipun ingkang eyang inggih menika Begawan Miyasa anggenipun tindak boten kendel nanging sareng dumugi wonten ing ngandhap. Ndara kendel boten mobah, boten musik. Asta dipun tumpangaken wonten ing dede. Wonten menapa, Ndara? Muni dodo kok. Dede. Bapake mlaku nderekke Ndara ya gleling kae mundur barang bandemi pelem barang Semar apa ora weruh kowe bandemi pelem entuk loro jaluk anake wae ra entuk krokot diturut dalan ngongso tenan Semar mbiyen maling dungkulmu bapak yo mung mergo ngelih kuwi nderekke Ndara iki ora tau mandeg ora tau jajan, ora tau ngopo-ngopo, mula ya nek ana woh ning dalan ya terus dijupuk dimakem, dienggo kekuatan kok ya. Pripun Den, kula aturi paring pangandikan dhateng kula. Napa sing dingendikake kengeyang Begawan Miyasa kepareng kula cumadung dawuh Ndara. Pak, kula Ndara iki nek Sungkawa ngene iki suwe. Suwe, paling ora engko le rampung Sungkawa iki tengah 6. Wuh.
Wah. Aja nganti setengah 6. Kaya wayangan taun 70. Ha iki suwe nek ngene iki nek ora ana sing iso gawe legar penggalihe. Petro kowe nggawa kasih di player VCD. VCD, heeh. Mbok direngeng-rengengke. Ndaramu biasane sok mirengake tetembangan. Oh, iya ning nggon aku entek baterene, nggonamu go. Moh. Mun ora tak jileh-jilehke. Bapak iki lho pengen ngrungokke tembangke apa ta apa. Iki ning pinggire ngalas. Ayo coba direngeng-rengengke. Ayo Truk, kowe sing ngrengeng-rengengke. Iki kok anakku telu kok ora nganggo gara-gara. Ah kowe sing ora ngerti kok. Oh, turu kowe. Gara-gara mau gregeran. Gayane Bagong lho sing lucu banget. Tenane lho aku ajar nganu wae jenenge iki ngrumat bayi, Bagong ngajar gawe bengkel. Wah penonton iki nganti ana sing mlekar-mlekar saking ngantuke. Ha iya, mulane ora sok turu mer kowe iki. Ora ngerti anake do pentas. Ming micak-micak. Micak-micak cengelmu kuwi. Wong tuwa dunekke. Dadi wis do gara-gara wis. Aku kok ora weruh. Wis jan wis telat lah. Pek gareng mau nembang apa? Gatik glinding. Wah, apik banget. Kanca-kanca ora kaya biasane. Lah nyiter wis sikile barang melu nyiter kok. Saking kemerincinge. Wah, tenan sing ngendang kowe karo ngedep HP wae iso ngendang kok piye. Piye? Apa ora gleleng? Lho. Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Tangane ngendang ki ora ngematke kendangan ning mripate ki ngedep HP. Piye kowe? Piye? Ning kono aman to? Tentrem to ning kono? Heeh. Ampun macem-macem lho mboten. Jian, sak jam-jame kok ngedep HP. Sak jam-jame kok ngedep HP. Endi ora neng bandara, endi ora neng transit. Endi ora neng makan pagi. Segone rung dimplok kok wis pundhar dereng-dereng wong dimplok. Ayo ora ngerti kok Semar. Apa iso? Iso. Ora pengalaman Petro nembang apa? Lur Jaksena. Sing bawa Katna. Wah, nek ngerti suarane Katna wuda, Mar. Saking apike tenan. Wah, plotroke kan. Bagong nembang apa? Bagong iki cah modern kok. Nembang apa ta mau Gang kowe? Walah ora ngerti. Nembang apa? Ora ngrungokke. Iya. Feeling. Wah. Feeling. Lagune sapa? Beatles. Weh, ngerti. Ngawur. Hah? Ngawur kudu lagune Beatles kok. Ah sapa? Kusman, Kusplus kok Kusman. Kusman kok dadi Kusplus. Bendaramu lipuren ala gareng. Wah, setelke rekamane sindenane Orisa, uler kambang. Wah, jeblok wetengmu, Pak. Hati-hati. Apik, wah apik ora mung suarane, apa-apane apik. Idola ya, idola aku terus. Iya. Aku Agnes nang aku. Wah. Aku nek Agnes ora, tak matke terus pokok. Ayo. Ayo wong sing jeneng ponakane ndi idola dhewe-dhewe kok. Nek Semar sapa? Aku ki ora tumiji ora. Iki lanang kok tumiji. Tumiji wedok ya ana. Nek ora dandan rupane kaya tumiji.
Sapa, Pak? Inisial ra kena diomongke. Ora pareng. Coba. Nanana. Wah, enak ayo. Wah. Ndara iki anggere neng pertapan Sabta Warga lenggah neng lincak mburi pertapan kae. Karo ngedep iris-iris pelem dirisi. Oh iya, Unjukane jus apokat. Weh. Lah saiki iki arep ngejus nendi dideplok. ah iya. Jus apokat kei susu. Wah. Terus aku kon nyedak gareng ura-ura ular kambang. Sendika Ndara. Wah, wis ular kambang glenggeng kae Ndara karo dahar pelem ceples. Ceples nyeruput jus apokat ceples. Padha aku ya, Truk. Ah iya. Aku nek tengok nang lincak cedak bak sampah kae. Heeh. Dasare ngedep semangka wis 3 dina. Ah iya. Karo rengeng-reng wedange ya wedang jahe. Ah iya. Gandeng ra ana jahene supaya pedes ya keceri lombok. Tonjo. Ah iya. Meng aku ya ngembake kaya awakku kaya Raden Permadi. Waduh. Remus semangka. Sak cokotan ulere mencelat. Jiji. Wong semangka bosok ya tok pangan. Aku iki nekat kok bosoke tak angen. Ayo. Kowe lha wis dikone ora gek cekat-ceket. Ora gek dicekel mike. Nek wis tak ayo iki gek cekat-ceket.